komen, link, dan share. Unboxing lur, unboxing. Tukuning lajada ki, panci tukuning lajada ki, tegek, lur. Sing siji regane 30.000. Loro ku oli bonus iki iki lur. Nggih, bonus iki. Senar dawa pira sih? Dawa 100 meter. Sen ki iki seset ku. Lur. Tuh. Tur la jadam. Beres lur ku. Ya, tegeke ku. Ku mareke Shaogaliang 360. Sing ki semene ki. Sing telu ki, sing telung warna ki ki. Asine mah tukune rong warna, tukune mah. Oke. Oh, rong warna tukune ku, lur. Ya, lur. Tukune rong warna. Oh. Tekek dawane pada PKB, tuku loro, hiji go nyong, hiji go bocil mania. Loro ku regane sewidak hiji, peluru moli gratisan iki. Itu barang tidak mengecewakan, yakin sung. Sangat hebat banget gue barangnya ku. Wih seneng wih lah nyoba barang seneng nemen ki. Tawane lur. Lur, mana lur? Dawa 360. Wis orang aja kan lur lah. Barangnya bagus lur. Ku senareku, pirang LP ku senareku. Gak gratisan aku, benar gratisan aku. Super strong clean material rom Japan Shaogaliang fishing. Dia 0,18 mm. Tes 11 LP. Wis lur lah ya. Intinya mau seorang cewek lagi. Seneng kira yang kayak seneng arlangi seneng lo no, Jakarta awan mah wis mangkat mancing ki bocil mandinya ku lagi main FF bocil mandinya ku lur hu ya yo lur hu yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh lur, salam perjuangan, salam satu hobi, salam mancing mania.